Ayo Kakang Antarja mlayu, aku mlayu, Mak Trisnayaki mlayu. Edan. Yen gawe isine bapak. Kadal, kadal. Kadal. Ya ampun aku latah ya ampun latah. Latah aku lah. Ngopo ya Pak? Ngopo ndasmu iki? Wah, wong gerang ditoke banji. Ambles bumi kok arep dikedhuk. Ayo ora ketemu. Mare ya. Pak De ora tak pakake ora. Antasena, Pak De. Enek ngomong Antasena, anu enek banji. Waduh. Rek ayar tapusi malah ketrucut. Mungsuhe piye? Ah nek Pak De ora lenggah kene wae rasa tekan dindi. Engko mungsuhe tekan kene ampuh banget. Lho, ampuh banget, ampuh banget. Wis, ngono wae aku tak lunga. Lho, kowe kok ora nunggoni aku piye? Ora usah, aku tak lunga wae. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Namung kepareng kula ngaturaken putih astawanipun ingkang Raka. Ing sithik pangudal-udal mugi katambiya paduka Adi Pramesti Bathara Guru ing Suralaya. Adi Manikmaya. Kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah Kakang Narada. Mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah. Kakang Ngersi kanika putra. Lan kula lan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Raka ing sithik pangudal-udal dinten sak mangke menika Di. Kakang Narada kasinggihan Bathara Indra padha prayogakno nggone ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra. Kawula nuwun ulun. Mboten nanggal setunggal kula panggen kula ngabiyantura ngersa paduka Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Manikmaya. Namung ingkang putra pun Bathara Indra kepareng ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi Pukulun sembahan kula. Rama Pukulun Jatimurti pengayoman kula. Ya Indra ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik dayana ing kasantosan paring maestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula Pukulun. Yama Diwati prayogakno nggone ro ngadhep. Atmaja ilun Yama Diwati. Nun inggih Pukulun. Mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Hyang Adi Pukulun. Namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi Pukulun. Ya Yama Diwati ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana lan tatanan sanggaring para hapsara hapsari, para jawata lan para widodari anggone dina samengko ngabiyantura ning ngarsa ulun. Aja nganti ana ingkang padha saur manuk. Jeneng uluna diambabarake wigati ning pepanggihaning para jawata ning Bale Marti Kundha Manik iki. Yama Diwati. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Pukulun sembahan kula Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Kakang Narada, Kakang Resi kanika putra. Aku nami Di. Mesti kemawon adamel kaget sotaning penggalih Kakang Narada. Krana miturut petangan dinten sak mangke menika sanes dinten pepanggihanipun para jawata. Ewadene kula ngrawuhaken dhateng Kakang Resi Narada wonten ing Bale Marti Kundha Manik. Kakang Narada, berkencang laru dayem pak wong. Buk bolong kali cedhe sapa sing gawe? Mestinipun mekaten akarya kagyat araos sing manahipun ingkang Raka ing sithik pangudal-udal. Dene dinten samangke kula katimbalan dening paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila anggen kula bidhal saking ing sithik pangudal-udal
ngantos kadi kula jangkao enggal prapteng enggal jangka mekaten Kakang mboten wonten ceceking raosipun ingkang Raka Sindhi Pangdal kejawi namung kepengin sanget enggal daya-daya kula nampi dawuh panjenenganipun Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Resi Narada mekaten Kakang inggih mila ingkang Raka tumuli nganggonaken jangga niringaken karna nedya midhanget sabda Tama Paduka Adi Pramesti Bathara Guru pepanggihanipun para Jawata menika ngrembak perkawis menapa mugi ambak barana ingkang sejati di inggih Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra mbok menawi sampun pinten-pinten dangunipun kayiwangan katingal tentrem ayom miwah ayem lenggahing para Jawata katingal jinem nanging wonten pinten-pinten candra menika daya panas ingkang sumundul wonten ing awiyat Kakang Narada awa panas menika saking dayanipun menapa dalah nuwun sewu Di janipun menawi menung perkawis menika mesinipun Adi Guru mboten sisah perlu ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata cukup catur netra kalawan ingkang Raka Sindhi Pangdal langkung-langkung pandangan paduka menika tumrap kula mujudaken bab ingkang aneh sababipun menapa lho panjenengan menika dados nalindranipun para Jawata mesinipun saged mangertosi dhateng mubah musik ing para titah sampun ngantos kejalma menungsa wantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing pangwaos paduka nanging sabab menapa namung babagan gara-gara ingkang sumundul wonten ing awiyat kemawon panjenengan dadak ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata boyongi dhateng sawanipun ing Raka Sindhi Pangdal Kakang Narada punapi Kakang Narada menika kami tuwaning kayiwangan dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada tumraping para titah Kakang Narada menika pujangga pujangganing kayiwangan menika Kakang Resi Kanika Putra mila nadyan kula sampun mangertos niat manah kula namung jumbuhaken dhateng menapa ing sampun paduka badhe dawuhaken menika mangke angka kalih boten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teka kula ingkang ambatang cangkriman menika pribadi Kakang mila monggo kula ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang Narada alah nggih menawi sampun ngaten menika kula mboten badhe wantun matur jenenganipun sampun dipun dawuh dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nggih to menawi jenenganipun menika ndangu babagan gara-gara wonten ing Kahyangan Suralaya menika istripun mboten wonten lemah sangar kayu wae ndadosaken panas sumuk sundul ngawiyat menika babar wisan mboten wonten pandhita ingkang mesu budi tapa brata smedi menika ugi mboten wonten miwah mboten wonten jalma ingkang kekiyatanipun badhe nglangkungi dhateng pangwaosipun para dewa menika ugi mboten inggih Kakang lajeng menapa menawi mboten lintu lho menawi mboten lintu menawi jumbuh kan pegari Paduka Adi Pramesti Bathara Guru sumuhing kayangan menika dipun sababaken krana moganipun titah pujangkara inggih wayah paduka panengah Pandhawa anggenipun nglampahi tapa kumambang wonten telenging samudra lah menika ingkang dadosaken sumuh kayangan cocok menapa mboten Dik panjenengan ingkang Puswitarum kasiriring samirana mrih sekar kadung nas kandanyo maweh raras reknaning griya
Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng nyata mboten geseh kayan menapa ing sampun kula sumurupi Kakang panjen sampun sawetawis wekdal Arjuna wayah ulun ing Madukara alampah tapa ngambang wonten tengahing seganten menika ngandadosaken sumuk satemah kathah para Jawata para widodari ingkang samya nungsang kuyang numbuk bentus mboten betah nampi hawa panas ingkang timbul saking menapa ngatindaken dening wayah ulun pun Arjuna Kakang Rada. Alah ngaten cocok. Panci sawetawis wekdal kula piyambak ugi boten badhe betah mapan wonten ing sithik pangudal-udal. Krana daya kekuwatanipun Janaka anggenipun alampah tapa menika wah ngedapi-dapi sanget. Mergi menapa dijasaripun Janaka menika ya satriya. Pancen pitataning para jalma Janaka menika satriya kok satriyaning jagat. Menika sampun sedaya sampun buktekaken angka kalih anggenipun tulus nglampahi tapa brata prihatos manekong semedi maradi hening namung siji ingkang pinandeng inggih menika nyuwun nugrahaning Hyang Maha Nasa nugrahaning dewa ingkang badhe katampi dening anak putu kula pun Janaka. Nuwun sewu Kakang. Nggih menapa Jawata badhe matedhakaken kanugrahan lho panjenengan kados pundi ta panjenengan menika dados nalindraning para dewa kok malah supe babagan perkawis menika di nuwun sewu ganeping cahyaning rat inggih menika wahyu ning kanalindran menika ugi kedah nampi wahyu namipun Purbaningrat wondene Purbaningrat menika wahyu laranging jagat lancuring bawana sinten ingkang nampi wahyu Purbaningrat menika kala wau inggih menika kesampun tinuding dening para Jawata dados lelananging jagat lancuring bawana pitataning para jalma. Mangka lho, mangka nuwun sewu. Menawi dipun penggalih menapa katindakan dinipun Janaka menika sampun trep, sampun pas. Jenyatanipun mboten wonten tiyang ingkang saged ngungkuli dhateng pangawaosipun Janaka. Kula nuwun sewu. Mboten ateges kula menika ngremehaken dhateng kegiatanipun para dewa. Janaka menika menawi sampun kurda, sinten dewa sing iso ngimbangi kekuatane Janaka? Mboten wonten. Jabe latri paring dawuh, ing reh menapa kemawon Janaka menika tentu unggul. Jagat menika mboten wonten tiyang ingkang kebagusanipun ngungkuli putu kula Panengah Pandhawa pun Janaka. Mboten wonten. Nganti persasat separo jagat menika kebagusanipun dipek kali Janaka piyambak. Menika angka setunggal. Kasekten. Pundi tiyang saged ngungkuli kasektenipun Janaka? Sampun marambah makaping-kaping Janaka menika nampi pusaka kadewatan. Mongko pusaka menika ampuh kagila-gila saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru piyambak. Lan sakatahing para dewa ugi sampun maringi pusaka dhateng pun Janaka. Kathah sanget. Inggih. Mboten wonten satriya lumahing bumi kreping langit ingkang ngungkuli dhateng pangawaosipun Si Arjuna menika kala wau. Inggih Kakang. Menika bab pusaka. Samenika bojo ora. Inggih. Garwanipun Janaka menika bojonipun Janaka menika inggih kathah sawetawis tiyang ingkang sami nyebat yen Janaka menika wong lanang tukmis menika petanganipun petangan ingkang lair kemawon. Sababipun menapa? Janaka menika rabi dhateng satunggiling wanita menika mboten dipun petang perkara ayu karo mbotenipun menika mboten. Ning Janaka ngrabi wong wadon menika dipun tintingi. Wong wadon sing dirabi Janaka menika kedunungan wahyu menapa mboten ingkang saged ngunggahke drajating wong lanang menapa mboten. Nek wanita menika kala wau kedunungan wahyu Janaka tentu mboten badhe kantun nglamar dhateng wanita menika kala wau dadi ora sembarang wong kaya Yamadipati kuwi. Wonten rada niku napa ya, Pak? Ora eneng wong apa-apa kok sangkut pautke. Iki mengko contoh kaya Yamadipati. Nggih. Ngene? Ngaten menika dados menawi Janaka menika nyuwun wahyu laranging jagat nami Purbaningrat menika sampun satrepipun. Inggih Kakang. Inggih. Mila samangke kantun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Anggen Paduka badhe maringaken wahyu menika menapa sampun dipun tintringi babagan perkawis Arjuna anggenipun alampah tapa ngambang wonten telenging samudra menika kala wau menawi saestu Janaka menika sampun trep lan sampun pas nampi wahyu saenipun tumuli dipun tedhakaken wonten ngarsanipun putu kula pun Janaka kaparingna dhateng Panengah Pandhawa sebab menawi ngantos kedangon kegiatanipun Janaka anggenipun alampah tapa menika mangke
saya dangu mboten saya mendho ning saya ageng lho Di saya ageng antatesaken gara-gara ingkang kakung ageng itu tumandha wonten ing Kahyangan Suralaya inggih Kakang Narada kasinggihan sabda pangandika Kakang Resi Kanika Putra inggih malah sak mangke Kakang gandeng kula sampun mangertos tuwin Kakang Narada sampun paring dawuh sinten titah ingkang sampun nampi wahyu Cahyaningrat piranganipun purba sejati inggih menika wahyu ning Kanalindran ugi kedah nampi lan bakal nampi wujuding wahyu Purbaningrat kinarya jangkeping kanugrahan inggih menika wahyu langing jagat lan curing bawana Kakang lajeng menawi tetula mekaten malah sak mangke Kakang Narada kinarya paseksen bilih dinten sak mangke sampun boten wonten titah ingkang pantes nampi wahyu Purbaningrat kejawi namung wayah kula panengah pun Arjuna inggih Janaka ing Madukara ingkang sak mangke sampun lampah tapa ngambang wonten telengking samudra gandeng sampun tinumbas sarana tapa saha prihatos tegesipun sampun jangkep menawi titah menika nampi kanugrahan samangke kula pribadi ingkang badhe maringaken wahyu menika dhateng putu kula pun Janaka sarana anggen kula mrepeki papanipun Janaka alampah tapa wonten tengahing samudra menika Kakang Rata menika prayogi supados enggal padhang kawontenanipun jagat Di sigra-sigra yen permana kanca sigra ngragen awang sesangka nalendra marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kordha kurore kagiri-giri nanggono magawe gelarira wang-wang didemajaning bali margi kundha manik papan pepanggihanipun para Jawata nalika semanten midhanget sabdanipun Iwang Pramesti Bathara Gringkeng pungkasan dinampi Iwang Pikula Narada satemah tintrem madyaning pasewakan Kayiwangan Suralaya datan ingkang mubah datan ingkang musik nadan gegodhongan taleng obah samirana kaya ora lumaku awit kaperbawan sabdaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kedadak ana hawa sumuk ingkang sundul ngawiyat satemah katingal gresah gresula sangganing para Jawata nyarengi sawanipun dewaning panggoda pangrencana Sang Hyang Pukulun Pandya Bathari Durga nerpepeh pindha sata metangan karya cingak sangganing para Jawata ing samya sumuruk kanca piyak ana daya ana titah munggah ning Kahyangan kanca wene dalan alon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta
Romo sidam sekaring bawana langgeng gawe kaget penggalih ulun ora mangling iki kaya permoni ingkang sowan ngabiyantara ing ngarsa ulun Bathari Durga padha larja saprapta kita Bathari Durga sode selikur dina menawi pasang Kalimantabe tiwang pukulun sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi pun Bathari Durga tadah wadana anggen kula sowan mongko tanpa taliwara dhateng Paduka Hyang Adi pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga meng mabekti kula kunjuk pukulun iya Durga lun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lun tampanana kula pun dinggo jimat paripendayanana ing kasentosan Hyang Adi pukulun kencang warudaya lah mula kemrisik tanpa kanginan Durga sowan inggih pukulun rada lah ngene ngapa lek padha raja saprapta kita Durga tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sowan kula bekti kula kunjuk pukulun ayo ya arep ngapa saiki kok menor-menor le dandan Durga kok beda rada sambene kok nganggo kebaya biru nom barang ki arep ngapa saiki inggih wonten wigati pukul ya aku wis ngerti aku iso gagapi ning kabeh mau ana lambe ati kita wis masa bareng matur marang Adi Pramesti Bathara Guru kang dadi sedya kita permoni inggih pukulun ngestakaken dawuh Durga kula wonten timbalan ing adawu apa to sebabe dene jeneng kita suwan mongko tanpa ulun timbali Bathari Durga ingkang sepisan ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk ngarsa Paduka Hyang Adi pukulun dene tunggap angka kalih sowan kula menika wale-wale menapa pukurun estunipun namung badhe munjukaken ngarsa Paduka Hyang Adi pukulun sampun sawetawis wekdal putra panjenengan inggih menika pun Dewa Srani menika tansah muwun wonten pangkonipun ingkang Adi pun Bathari Durga Dewa Srani nangis ana ing panggon kita inggih apa to sababe dene atmaja kita Dewa Srani nangis ana ing panggon kita kabar sampun sobar bilih Paduka Hyang Adi pukulun menika badhe matedhakaken wahyu purba ningrat inggih menika wahyu laranging jagat lan curing bawana pitataning jalma tumuli Dewa Srani laku semanten munjuk atursanipun ingkang rayipun Bathari Durga bilih gandeng piyambakipun menika putra Paduka gandeng piyambakipun menika putranipun Sang Hyang Bathara Guru kula ingkang lairaken dhateng pun Dewa Srani mila Dewa Srani nggadahi pemanggih bilih ingkang pantes lan trep minangka dados lananging jagat menika namung putra Paduka pun Dewa Srani mila tumuli nyuwun tulung dhateng kula supados munjuk atursa Paduka Sang Hyang Jagat Girinata supados samangke tumurun ing wahyu purba nirat menika sampun ngantos tumurun wonten titah Madyapada kejawi dhateng putra Paduka pun Dewa Srani malah sumpah prasetyanipun Dewa Srani menawi mboten saged kedunungan wahyu purba ningrat piyambakipun badhe wirang bebarang gesang wonten ing jagat ing atasipun putranipun Sang Hyang Bathara Guru teka mboten saged dados lananging jagat lan curing bawana mila badhe dipun entengaken pejahipun pukulun ngandel ora angrele dandan mlidik ngono guys mesti duwe penjaluk ngono Bathari Durga inggih pukulun mila tumuli kadeng raos sing manah kula jenyatanipun kula menika ibunipun panjenengan menika sudarmanipun dhateng sinten malih Dewa Srani srambat kejawi namung kaliyan kula lan Paduka Hyang Adi pukulun langkung panjenengan menika dados dewaning para dewa mbok menawi saged miradati kodrat tumurun ing karugrahan menika dipunewahi sumados manjing angganipun pun Dewa Srani menapa inggih Paduka menika badhe mentala nyumurupi kuwandhanipun putra Paduka piyambak menawi boten kelampahan inggih menika wahyu purba ningrat menapa
panjenengan badhe mentala nyumurupi risaking manah kula kecalan dhateng anak kula piyambak inggih menika putra Paduka Dewa Srani menawi Paduka Hyang Adi Pukulun mboten paringaken purban menika dhateng Dewa Srani Pukulun Durga kula wonten paring dawuh ora kok jeneng ulun bakal lowol sarta anggrundel maringake wahyu purbaningrat nanging sejatine wahyu purbaningrat mesti nadang dening para Jawata sarembug dudu Dewa Srani ingkang nampa nanging wayah ulun Arjuna Bathari Durga tobat samenika panjenengan menika kula aturi menggalih Dewa Srani menika putra panjenengan lah kok malah panjenengan menika ngawrataken dhateng Janaka wong liyan kebrayan cobi wong anake dhewe kepengin tulungan wahyu kok malah panjenengan maringaken wahyu menika dhateng Janaka menika wong tuwa cara pundi kula menika lak nyuwun pirsa waduh iki ati tangisan inggih Kakang Rada kula sampun mangertos mboten perlu dipun emutaken panjenengan kok mboten perlu dipun emutaken dos pundi nyatane panjenengan para Durga nganggo kebaya biru nom ya terus netranipun rada ora jenak menika dos pundi ora tayang kowe pendak-pendak sing disawang gon kono-kono Durga iki ya pinter tenan kok Raden. Durga iki raine ra teko apik ning awake dijandani. Dadi ya sing dida ya malah trondol tenan. Apa ora kuat imane. Aduh, di atas-atas. Durga, kula wonten paring dawuh. Wong gayuh wahyu mono ora kudu sambat kelawan wong tuane. Nanging kudu nglakoni tapa brata. Kaya ingkang dilakoni dening Si Arjuna nggone tapa ngambang ana ing telenging samudra. Bat-bat Dewa Srani menika ugi saged tapa ngambang. Dewa Srani ugi saged nglampahi tapa wonten tengahing samudra kados Janaka. Tobat menawi saratipun namung kados mangkaten mangke kula utusan dhateng Dewa Srani supados tapa ngambang wonten ing Segara Kidul wonten ing Parangkusuma. Andel ora. Ayo iki mbok-mbokane kono kok. Dadi wis apal. Segara Kidul ing ngendi ngono iki apal. Mangke kula badhe dawuh kantun Dewa Srani Tobat. Wonten panjenengan saged maringaken wahyu purbaning menika dhateng Dewa Srani. Mangadi Pukulun. Menapa panjenengan boten melas dhateng kula? Menawi ngantos menika mangke kula boten boyong wahyu purbaning Tobat. Kula dugi wonten ing Dandang Mangore, wonten ing Tunggul Malaya, namung badhe nyumurupi anak kula sampun ngatang-ngatang dados batang Pukulun. Oh, Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Durga, kula wonten paring dawuh. Barang sira matur ingkang pungkasan gegawangan ana ing padoning netra. Gegawangan wewayangan ana ing padoning netraning Bathara Guru nyawang kelawan kuwandaning Atmaja ulun Dewa Srani. Mula kang sangka kuwi ulun boya bakal mentala Durga, ulun boya bakal mentala. Yen to nganti Dewa Srani tekeng pati merga ora kedunungan wahyu purbaningrat kaya kang sira aturake kelawan panjenengan ulun. Mula kang sangka kuwi Pandya Bathari Durga. Dina samengko kita aja nganti kuwatir. Ulun minangka dadi nalindraning para dewa, ulun pestheke lamun purbaningrat bakal dadi darbeking Dewa Srani. Lah ra tenan ta. Kencang marudaya pak kali cedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone. Waduh Dedi kula menika sampun tratapan. Kula ningali dhateng pasuryanipun Adi Pramesti Bathara ing sekawit tajem ingkang sekawit mawa cahya pindhane Sang Hyang Candra. Nanging dugi panjenengan dharaturipun Bathari Durga lah kok wah pasuryanipun abrit bergadak kados mekaten. Kacena sampun ical kabijaksananipun nalindraning para dewa inggih menika Adi Pramesti Bathara Guru. Ndhahar dhateng aturipun ingkang rayipun Bathari Durga. Kakang Rada. Cobi Kakang menawi dados kula
Atmajanipun Kakang Trada badhe nganyut tuwuh krana tiyang sepuhipun boten saged peparing dhateng atmajanipun. Menapa boten sinura ing jagat pinaya ing sesami ngatasipun dewa srani menika atmajanipun dewaning para dewa. Namung badhe gayuh wahyu kemawon boten kasembadan. Lajeng wonten pundi dunungipun anak polah bapa keprada? Inggih menika leres anak polah bapa pancen kudu keprada. Nanging pradahe wong tuwa menika didelok polahe anak ora kok saben polahe anak dituruti, saben penjaluke anak dituruti, saben apa sing dikarepe anak dituruti menika wae. Anak sampeyan mangke sasar susur tumindake. Terus duweni watak adigang adigung adiguna, dumeh putraning dewa. Terus duwe watak sombong. Lah menika iki mboten sae. Gaya menapa-menapa menika kenging, gaya menapa-menapa menika kenging ning ya budidaya, budidaya. Sing jeneng bocah menika aja diugong tansah sumendhe dhateng panguwasaning wong tuwa menika ampun ning diajari supaya bebodro dhewe supaya madheg ana ing sikile dhewe sesuk nek sampeyan wis ora dadi nalendraning para dewa sampeyan wis lengser saka Suralaya sampeyan ora duwe kekuatan anak sampeyan sing kegoke wong tuwa sampeyan sing ketekok-tekok di ajeng rekoso mila dinten samangke mangga ta sampun ngantos panjenengan lajeng malih tinggal maringaken wahyu purbane rak dhateng pun dewa srani Janaka menika nembe tapa Janaka menika nembe tapa menawi ngantos Janaka mboten trima anggenipun tapa mboten pikantuk wujuding wahyu langing jagat lan curing bawana nami purbane rak menawi ngantos Janaka minggah wonten ing kayangan ngamuk das pundi menawi ngantos Janaka ngamuk wonten ing kayangan kula mentala nyirnaken Janaka wela Janaka dipun pejahi, kula pejahi Kakang. Wah, lah apa agawe Janaka ki randis dulur. Janaka pecah Pandhawa menika antiga sak petarangan bebasanipun. Pecah setunggal sedaya badhe labuh, mukti setunggal sedaya badhe ngraosaken mukti. Ngoten? Nek Janaka tekaning pati mongko kabar sumebar warata sak indenging jagat. Tumuli Prabu Puntadewa, wayah kula pun Puntadewa mboten trimah minggah wonten ing kayangan. Puntadewa kula pejahi, wedan. Puntadewa mboten sambut pun pejahi kek ora trima Werkudara. Werkudara menawi badhe mbelani Janaka tetep kula cemplungke kawah Candra Dimuka. Wah, pancen bekese Durga ki racun tenan kaya. Wah, lah kok dadi iso malih-malih kali Wang Jagat Giri Prati ingkang nganti kaya ngene kahanane. Nek kula sedewa minggah ngamuk dhateng kayangan, kula pejahi babar pisan. Ha nggih, monggo menangan. Ning kula triyenget Pandhawa menika ana sing momong. Sing momong Semar Badranaya. Kakang Semar munggah wonten ing kayangan. Ayo. Ora taya kowe. Arep muni pripun? Mang pejahi dongane akeh. Ayo. Sengara mati. Ismaya Kakang Semar niku dipateni ora iso wong bar dices. Ayo, pripun samangke panjenengan kedah megalih. Durung mengko nek Semar nggawa anak-anake, wah kayangan menika repot. Dewa nggo jak-jakan Panakawan Gareng Petro Bagong mongko Bagong nesu ling uyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon kayangan pesing sanggon-gon anggere dewa liwat kok buntet irung menika ya ora ana. Ayo cobi ratri paring dawuh. Wah, langsung nalika kok ngaten to, Di. Monggo ta samake ratri menggalingken aku permati. Panyunipun Dewa Srani menika dipun tampi. Ning kedah Mas Mesuraga ngasah budi srana tapa brata prihatos kados Janaka. Sarang-sarang prihatos katahing titah sami prihatos sinten mangke ketampi prihatosipun inggih menika badhe nampi kanugrahan wujuding wahyu Purbaningrat. Mboten kok lajeng dumeh kula warga terus diwenehi wahyu sing wong liya disingkirke. Panjenengan menika mboten nindakaken pemerintahan ingkang nami dana wesiasat utawi sinebut sama beda dana denda. Kayangan menika patuladaning para titah lho, Dik. Kayangan menika patuladaning para titah inggih gesang wonten ing Madyapada. Nek dewane wae sasar susur tumindake, kaya ngapa-apa kal gawene titah ning Madyapada. Mboten kanten-kantenan, padha nungsang kuyang, ngudel bingung, numbuk bentus. Dipun midhangaken. Inggih, Kakang. Ngertos mboten? Inggih, ngertos Kakang. Nek ngertos syukur. Sampeyan kula nyuwun dawuh.
Wanyu Purbaningrat menika badhe dipun paringaken Janaka menapa badhe dipun paringaken Dewa Srani, tetep dateng Dewa Srani. Wah, trondolo iki. Tak kira dikandhani iki nek meneng wae iki nek gatekke jebul, wah wis ora owah. Matur sembah nuwun Bu Kula. Telek. Muni matur sembah nuwun kok cangkeme tekan kono-kono. Merot-merot tanggepe ulun kepencet karo kowe. Ora wae. Sing kepencet karo kowe ya mengadi Pramesi Bathara Guru kuwi mergo ora ana liyane. Anane ya ming kuwi wae. Pun ngaten inggih. Tetep badhe kula maringaken pun Dewa Srani. Oh, nggih, menawi ngaten nggih, mboten dados menapa. Kula ngemutaken sampun mboten dipun dahar. Monggo dipun lampahi kemawon. Nek kula aturi anget hukum ing jagat menika wonten sekawan perkawis. Hukum alam, hukum adat, lajeng hukum negari, lajeng hukum karma. Hukum ing alam menika panasing srengenge, samangke kita saged nduwa panasing srengenge sarana damel griya supaya ora kepanasan tegesipun saged dipun wakilaken. Hukum adat upamane ana wong sing kepengin anake dirabi karo wong sing iso nehi tukon kanggo emas sak gentong, mboten perlu emas mujudaken emas sing sak gentong menika mboten, namung cukup supe utawi menapa kemawon dipun lebetaken gentong menika sampun lebetaken emas sing agengipun sak gentong menika saged dipun wakilaken. Hukum ing negara samangke menika ugi saged dipun wakilaken wonten duwe dhuwit tur iso omong luar saka Pandhawa. Ning hukum karma, hukum ing tumindak, sapa nandur bakal ngunduk. Sapa sing utang bakal balekake, sapa sing nyilih bakal ngulehake. Menika badhe tumanduk dhateng Paduka Pramesi Bathara Guru. Menawi kula matur, hukum ing karma sapa nandur bakal ngunduh, sampeyan aja pisan-pisan ngendika ditebaske. Kula mboten seneng. Kaya ngoten niku kula mboten seneng. Niku maido dhateng Sanuka tembung Jawa. Menawi Adi Guru menika minangka dados bintang tamu, monggo. Nanging Adi Guru menika dados dewaning para dewa, mboten kenging ngendika ingkang sakarsanipun pribadi. Nggih, ngaten Didi. Pun, monggo menawi mboten paringan dosani monggo. Ning kula wiwit dinten menika kula medal saking rombongan dewa. Lho. Kakang Narada badhe medal saking rombongan dewa. Inggih, tegesipun kula mboten ajeng dados dewa. Kula mah dadi dewa. Tinimbangane kula ibarate ora mangan nangane gabul pulute ora tumindak Allah ning kecipratan alane luwung kula mudhun wonten jagat ora dadi dewa. Kadewatan kula caosaken, pujanggane kadewatan kami tuaning dewa kula caosaken Datuk Paduka Pramesi Bathara Guru. Kula sampun mboten kepengin dados dewa. Nggih. Lajeng Kakang badhe dados menapa? Sakarep kula niku dudu rasa sampean. Kula ajeng dadi napa niku sakarep kula. Lajeng Kakang nyambut damel menapa wonten ing jagat. Wah, ngecek. Kula niku ndang jaipong ya apik. Ajeng ngedeke campur sari. Campur sari tuna budaya. Pira-pira ditampani, pira-pira tampani. Tuna budaya. Wah, itu nah budaya. Penyanyine golek sing umur nyewidak. Sing wis blawur delok duit. Dadi kae sithik-sithik do meneng seneng ra jamaah-jamaah. Wah, gayeng tadi titah malih dadi dewa. Dadi dewa kok kean peraturan. Mangan kudu pelem pertangga jiwa, jambu dipun nirmala. Ngombe kudu banyu kamandanu, banyu amerta. Nang kadlen jagat kepenak banget. Ngombe apa-apa iso. Sak seneng kula pokoke. Mangan yo sapenake dhewe ora pasake. Genduren yo kena. Tonjokan yo dipangan pokoke ning jagat niku sarung ngremenaken mangane dadi dewa ning pakartine elek. Sampun kula nyuwun pamit. Kakang Narada sampun mekaten mboten. Kula nggondheli Kakang Narada. Kaya yange digondheli. Mboten pokoke kula tasih maringaken purbane dhateng pun Dewa Srani, kula ajeng mudhun wonten jagat. Kakang Narada mboten kenging dipun imutaken. Mboten, kula sampun dados keputusan kula kedah dados titah. Ngaten Kakang, mangke mangsa kula padosi. Mboten ajeng nemoni sampean. Panjenengan dewa sing elek. Dewa sing pangartine sasar susur tumindake. Tumindak sampean niku nglepeti dhateng pangartine dewa liyane. Kecara Bathara Indra, Bathara Yama Dipati,
penyarian Sambu Bromo sanesipun sedaya derek elek mergo pakarti sampean. Bu kulun sampun ngantos panjenengan mangro tinggal lho Bu kulun. Tetep kagem pun Dewa Srani. Iya Durgaja kuwatur. Injih. Nyuwun sewu kula menika sukunipun wonten semutipun. Semut cekel pangan kono. Endi? Kadewatan kula pasrahaken kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Majapahit. Pun ampun digoleki Bathara Rata. Nek ana apa-apa mang tanggung dhewe kula boten melu-melu. Sawu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana kulur ngantos kayiwangan kados mekaten awit dipun sababaken saking ngatur kula ngantos panjenengan kecalan Iwang Pikulun Narada ingkang mandhap wonten ing Janaloka. Durga kula wonten maring adawuh kabeh mau katandha saka gedhening rasa tresna ulun lawan jeneng kita. Etoben. Menapa inggih mekaten lho Bu Kulon, mangula menika wujudipun sampun ngados mekaten. Panjenengan kok paring dawuh bilih tasih tresna kaliyan kula nyatanipun kula menika sampun wujud raseksi papan kula wonten dandang mangure. Panjenengan tasih paring pangandikan kados mekaten. Nadyan kita wujuding raseksi nanging panyawang ulun tetep kadidene kaya Bathari Umaduk nalika semana. Iya Bathari Durga. Wes obat teman. Telatapan. Ati kula telatapan. Lha panjenengan paring dawuh mekaten menika pukulun. Iya Durga iya. Kang wis ya wis. Saiki Dewa Srani bakal cinadang pikantuk wahyu purbaningrat nanging ulun njaluk aja nganti kawistara. Dewa Srani dawana tapa ngambang kaya dene Arjuna. Bathari Durga tansah marpamoring saka sumimben telenging kalbu. Batobat. Menawi caranipun mekaten menika kala wau panjenengan ugi badhe mejahi dhateng putra piyambak. Lho, sababe Dewa Srani menika mboten saged manjing telenging tirta utawi mboten saged manjing telenging samudra. Tartemtu badhe silem wonten telenging samudra pukulun. Bathari Durgaja kuwatir saka gedhening tresna ulun kelawan jeneng kita. Dewa Srani ulun paringi ngampil titian ulun Lembu Andini. Lembu Andini ingkang kinarya srana tapa ngambang ana ing jroning samudra. Patobat menapa menika saestu? Iya Durga. Aduh Bu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu kula. Kula wonten maring adamu Lembu Andini wis ulun dawuhi supaya manut kelawan pangreh kita. Nanging aja mbok gunakake sing werna-werna jalaran iku kelangenan ulun lan titian ulun. Inggih Bu Kulun. Kanthi sarana Dewa Srani nglaku tapa ngambang nitih Lembu Andina ning tengahing samudra. Tak kira Dewa Srani ora bakal kesilem jroning samudra. Mekaten Bu Kulun. Iya. Wis kebat ki lho bari ana ing dandang mangure dawuh marang Atmaja ulun Tunggul Malaya supaya enggal nindakake apa kang dadi dawuh ulun Pandya Bathari Durga. Batobat nyuwun pangapunten Bu Kulun, nyuwun pangapunten. Tasih wonten raos kuwatir salebeting manahipun ingkang rayipun Pandya Bathari Durga. Bab ingkang kepiye? Krana Janaka tasih gesang. Tegesipun Janaka tasih mapan wonten ing telenging samudra alampah tapa ngambang. Kula mboten lega rasaning manahipun ingkang rayipun Pandya Bathari Durga menawi Janaka dereng dumugi ning Bejak. Monggo mejahi Janaka menika angel dipun jangkap kula nyuwun senjata saking paduka ingkang sakalangka ngampuh. Samangke saged dados sarana pejahipun Arjuna kula.
Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran yen nuntuna wong aprang kasangsaran sapandurat kendel Sang Hyang Pikulun Jatimurti nalika semanten midhanget aturipun ing rayunan nggih Pandya Bendari Durga sami sakala ical saking paningal icaling Sang Hyang Jagatnata wonten wujuding jemparing keng murub bedhone kagyat nenggih Sang Hyang Pikulun Pandya Bendari Durga pepindhan Pukulun dene jenengan dika Hyang Adi Pukulun sampun kepareng wujud jemparing atos mekaten dados sareng anggen kula samangke saged mejahipun Arjuna Pukulun ya Durga ulun gawanen lan lepasna lamun kita wis weruh si Arjuna apa dene utusan kelawan si Dewa Srani nggone tapa ngambang supaya nyaketi papan tapaning si Arjuna lamun wis caket Dewa Srani nglepasake panah ing kedadian saka ulun yen lumrah Janaka ora bakal kuwawa lan ora bakal kuat nampa kelawan jemparing mesti bakal tekaning pati aduh Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan prangaten kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka merpeki anak kula pun Dewa Srani saha nganti datepun lembu antini miwah paduka Pukulun ulun gawanan babar pisan Durga nun inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun dedali ketunya kaleweran kenter mungging samudra laya kenter mungging samudra laya kencang karo daya papapong buk bolong kali jodhe sama sing gawe wis bola gawe rusak gawe geger ya mung gumonku iki lho mongko Hyang Prabu Bathara Guru iki bola bali kelimput marang aturing Bendari Durgane kaya ora kapok-kapok dalala jebul godho sing abot dhewe iki pancen bener ngendikaning para sepuh ya kuwi brana picis derajat pangkat ingkang abot dhewe ya ming gebyaring wentis kuning jan anggere Durga sowan monggo nganggo rok jin disuwek nggon tengah kae lho jeke ngono iki Bathara Guru terus dewa kaya iso kilap wis monggo ulun iki wis pendak-pendak tansah ngemutake kelawan Hyang Prabu Bathara Guru ning semune wis wegahno warah nampik pitutur becik ya Narada ora bakal mingkok minangka dadi dewa ingkang tansah jejeg lakuning Bathara Narada yen Hyang Prabu Bathara Guru ngewangi karo Dewa Srani kene bakal gayuh payu purbane ngrat Janaka ya mesti bakal tak rewangi aku ora bakal mentala yen to putuku ya Janaka putuku cah bagus nggih Arjuna tetepno pangestimu sapa bener bakal ketitik sapa ala mesti bakal seleh wis to percaya kalawan panjenengan ulun iki bakal tansah ngayomi lan jeneng kita apa kita bakal digodha karo wong-wong sing watak angkara budi candala kowe aja kuwatir aku sing wadur karo dulur-dulur kita aku ingin bakal wadur karo sedulur-sedulur kita kabeh Janaka Pukulun laturi kendel sawer kawis
dianggap bener ta iki ra wani gelut ta piye ayo Pukulun ayo rasa dadak kowe nganggo tata krama sing werna-werna terus karo Bathara Guru ngene ta piye ayo Pukulun nuwun pangapunten panjenengan sampun gadahi panyokra bawa ingkang ngawon kaliyan Kang Putra pun Yamadipati lah terus apa kula nututi Pukulun menika nglimpe Iwang Pikulun Jatimurti nalika Iwang Pikulun Bathara Guru nedheng namataken utawi ningali pasuryanipun Betari Durga tumuli kula sumire saking pasowanan kok ngono inggih merga lair batos Pukulun menawi pakardinipun Pukulun Bathara Guru kados mekaten kula menika boten cocok kula boten condong ati kula boten mathuk lan kula boten sarujuk yen ora sarujuk karepmu apa nututi aku kula ajeng derek mandhap wonten ning jagat Yamadipati kula wonten dawuh wis tak pikir wae piye kowe iki dewa lho ulun ya dewa ulun wis nyopot kelungguhan ulun minangka dadi dewa iki ora enteng apa kita sago ora dadi dewa mboten napa-napa Pukulun kula mboten dadi dewa mboten napa-napa pemanggih kula sami kalian pemanggihipun Iwang Pikulun Narada tinimbangane dadi dewa mongko lethek gedhoane pakartine elek malah kula dadi dewa disuraki karo para titah wonten ing jagat isin nggon kula dadi dewa luwung campur menungso mawon teng donya malah kepenak urip kula nderek Pukulun Narada entuk anggota siji sisane dadi grupe kowe ngegong ya dadi inggih wis kaken dawuh isa ta kowe inggih dedel tak del tunggang ngono ya inggih aja nganti kleru inggih yes makanya ngomong 10 dhisik ditandangi ra dadak piye-piye inggih kok tambah ngono inggih nek pancen kaya ngono ayo medhun ning jagat kowe karo aku duwe kewajiban paring dawuh karo sedulure Janaka kabeh supaya aja nganti nekake lan Si Arjuna mergo Janaka iki nek tampa mesti ora pamit iki mesti Werkudara Puntadewa Kresna lan anak-anake kabeh padha bingung goleki Janaka menyang endi inggih lah ayo kowe karo aku goleki wong-wong kuwi dikandhani nek Janaka tapa ngambang ana ing segara gayuh wahyu purbaningrat ning ana ingkang bakal gawe cilakaning Janaka ya kuwi ya Pramesti Bathara Guru mangke menawi ngantos dados kekeran keker ya ben pancen dijarak karo Bathara Guru niate arep gawe rame ya digawe rame sisan oh inggih ngaten mangke nek kula kalih sampeyan kadenangan kula kalih sampeyan sing wadul karo wong-wong Pandhawa ora sawedi aku sing nanggung wis ta wis menek Bathara Guru nesu aku sing nandhangi panjenengan wantun wani wae wonten aku bener ngaten Pukulun iya aku kusing bingung kula mangke nek sampeyan didukani wantun lah kula nek didukani lho wong iki pathokane bener ya Madipati wong iki nek bener iki aja wedi karo sapa-sapa bener iki werna telu inggih napa kemawon bener tumrap awake dhewe bener tumrap bebrayan bener tumrap sing gawe urip menika werdinipun kados pundi bener tumrap awake dhewe iki urang bener tumrap bebrayan bener tumrap awake dhewe bener bebrayan kuwi wah gingsir saiki iya sesuk ora saiki ora sesuk iya ning bener sejati kuwi benere sing gawe jagat apa sing ditindakake iki dipasrahe karo sing gawe urip ngoten apa sing awake dhewe tindakake iki pasrahke karo sing gawe urip perkara bener karo luput iki pasrahke karo sing gawe jagat aja percaya karo wong sak pepadaning wong kowe ngono kuwi salah kowe iki ngono iki kleru kowe iki ngono iki dosa kowe ngono sok cemplung neraka apa kanggepe dhek iki punakane sing gawe urip napa piye inggih Pukulun lah iya pasrahke karo sing gawe jagat ling ngerteni sesuk nek wis tekaning pati kagane kowe karo aku dhewe ora iso tekaning pati ya ling ngerteni piye lah niku jane nek ngendika senengane dirungokke apik-apik kok tundone mandeg dalan ta wis makaya dhewe iku dewa iki iso ya bakal diadili karo sing kuwasa percaya karo aku inggih arep dewa iki kena lara lumputing pati nek Gusti marangake rampung nek dadi dewa ya ade bakal tekaning pati ngaten Pukulun iya inggih saja yo mudhune jagat iki
Dadi batin kok ora limbukan ki piye karepe? Mekaten Bu Kulon. Iya, wis rasa kuwatir. Kok limbukan ki iso dinggonke nek ndi-ndi. Arep sesuk-esuk wis arep luruk jago kae nggo limbukan ya ora apa-apa. Nggih. Dadi iso rasa dadak perlu bingung-bingung. Mekaten bae kebacut ngene kok arep kepiye meneh. Oh nggih. Engko gampang kok dipedhot dalan Panjenengan Ibadi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Napa saenipun saderengipun mandhap wonten ing jagat nonton limbukan riyen mawon Bu Kulon. Lah kowe dedet monggo njaluk lagu. Mboten. Nek ora ya rasa kaya aku nonton limbukan mas. Anggere muni dangdut aku pengen joget tua-tua jare. Rasane kaya pengen bergoyang ning. Ayo ya mati-mati monggo kula dherekaken Bu Kulon. Ngomong tekan kono-kono. Sikra bala kang tumingal prang campo samya matali ler dadhet wileting kota danyangkung manguncang niti benjang sangat cimijeng latinyo ngetali wus Kanjeng Ibu ngantos sumpah kula kan anggen kula ngantos paduka Kanjeng Ibu sowan Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Guru kadidene ngantos sumeng kawula gabus mambanging Sena Kresna Ibu kula cumadhong dawuh ingkang putra pun Dewa Srani cumadhong dawuh timbanipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga Tobat anakku ngger anakku wong gagah Dewa Srani sumurapa ya ngger nalika semana ibu wis lakon sowan ngersaning pangatuwamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Girinata para madya wusana wis ngaturake marang wong tuamu bejo kemayangan sinung ora kangelan ngerti ya ngger yen to wong tuamu dina samengko sak biyantu kawan kowe lan kowe aja kuwatir Dewa Srani bakal dadi laranging jagat lan curing bawana. Dewa Srani bakal dadi pitataning jalma krana wayu purbaning rat bakal tumurun ana kowe ngger anak majaku Dewa Srani. Papang sineng kang balik sandang kutek wok simbar jojo Wang Malang mentis nyonggang sir. Oh, waduh. Kula kedah misungsungake menapa dhateng paduka Kanjeng Ibu ingkang sampun kersa mbantu dhateng gegayuhanipun ingkang putra pun Dewa Srani. Kaya ngene iki bot-bote wong tuwa tinangisan dening anak ora usah perlu dadak mikir sing werna-werna. Nanging dawing Wang Pikulun Jatimurti supaya aja nganti kawistara. Yen wae Wang Pikulun Jagat Girinata mengko sak biyantu kelawan atmajane mung karya genep-genep wae ya Dewa Srani. Kowe didhawuhi supaya tapa ngambang ana ing telenging segara. Padha karo Janaka nggone saiki wis lakoni tapa ngambang ana ing telenging samudra. Mekaten Kanjeng Ibu, iya. Kowe aja kuwatir. Lan aja wedi nggonmu bakal lakoni tapa kemambang mau. Diparangake nitih lembu andini titiane iki Wang Pikulun Jagat Girinata supaya aja nganti kerem jroning samudra. Sajroning kowe tapa ngambang tileng-tilengno paningalmu. Yen to kowe weruh wujude Janaka nggone nglakoni tapa ngambang. Dina samengko kowe pinaringan pusaka kedadian saka Sang Hyang Jagat Girinata. Ingkang pusaka iki bakal keduga gawe patining Janaka. Janaka tibanana jemparing supaya enggal tekaning pati yen to Janaka tekaning pati ora ana ing bakal ngridu nggonmu bakal entuk wahyu purbaning Rat Dewa Srani. Waduh, Kanjeng Ibu. Ngantos boten saged matur ngersa paduka Kanjeng Ibu anggenipun budidaya saged kasembatan penjangkanipun ingkang putra pun Dewa Srani.
tumuli samangke kula aturi maringaken wujuding pusaka menika lajeng dawuh ing salajengipun kula kedah kados pundi? Kowe nglakoni tapa Wadyabala Tunggul Malaya kinen pacak baris ana ing gisiking samudra. Aja nganti ana ingkang ngridu nggonmu nglakoni tapa kemambang nitik lembu andini. Yen ana sing nyaketi kelaladan gisiking samudra kudu disingkirake niki. Ngestaken dawuh pati wonten dawuh. Ora usah dadak ngambali pengendikaning Kanjeng Ibu, mestine kowe wis tanggap niki. Mangke kula badhe ngetapaken sangganing para Wadyabala. Yen to pancen kaya mengkono jana ingkang cicir kabeh Wadyabala Tunggul Malaya kinen pacak baris ingkang bibet ana ing tepis wiringing sarta ning gisiking samudra lho niki ngestaken dawuh. Ibu, pusaka kedadosan saking Kanjeng Rama kula aturi maringaken tumunten kula badhe lampah tapa ngambang wonten ing samudra sinambi ngupadi dhateng kadang kula Kakang Janaka marga tampan ana kula Dewa Srani. Tuto Pandhawa tata gati Wisraya Indriyak Sasara Maruta Pawana-bana Margana Samirana lan warayang bisikan magulingan lima bocah tumanggungan wonten dawuh Rekanawati wonten dawuh kabeh para Wadyabala ingkang cicir baka siji ngemenan dawuh timbalaning Gustimu Prabu Dewa Srani Tunggul Malaya kinen pacak baris sing bibet ana ing gisiking samudra sapa wae ingkang bakal mrapteng deleng ing samudra ora dikeparengake non ngestaken dawuh maringaken sedaya para Wadyabala dipun bidhalaken aja ingkang tinggal ana ing negara Tunggul Malaya kabeh dikanthi nadyan Wadyabala buta patang prancan sak panakare pisan aja nganti keri kula non ngestaken dawuh lajeng pangatipun Wadyabala menjang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkatut dina iki niki ngestaken dawuh Gusti Pati. Jagat mangestun karo wayah Bathara jagat nun sewu Yayi. Sampun kinten kula nglangkungi dhateng panguwaosipun Alendra Ngamarta menika babar pisan boten. Namung sejatosipun nuruti dhateng pekabaran ing sampun sumebar warata. Saengga kula lan Kaka Prabu Mandura paripaksa sowan dhateng negari Ngamarta ingkang estunipun namung badhe nyatakaken jebul pinanggipun kepara nyata bilih kadang kula panengah inggih menika Arjuna sawetawis boten sowan wonten negari Ngamarta monggo kabar ingkang sampun kula tampi mendran saking kasatyan Madukara nggih kandhangipun kula sowan wonten negari Ngamarta ketitik Yayi panengah boten katingal sowan wonten negari Ngamarta menika ngandhakaken bilih pekabaran ingkang sampun sumebar menika kala para wau saestu kadang kula panengah inggih pripun Janaka nilar kasatriyan mongko sampun sawetawis wekdal akarya bingung inggih menika pun kadang kula Yayi Warasembadra Koko Prabu dosa menapa ingkang badhe kula sandhang jernyatanipun kula boten saged angemutaken dhateng wewatekanipun kadang kula panengah pun Arjuna ingkang pendak-pendak tansah nilar kasatriyan agar damel kapitunaning garwa putra
Koko Prabu malah mugi dados ing kawuningan. Etanganipun sampun dangkep tigang condro lenggan sakmangke menika kadang kula panengahipun Arjuna nilar negari Ngamarta inggih kasatyan Madukara. Mongko mboten wonten baban ingkang menawa nggon ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lun-lunan ingkang puntes. Malah Werkudara ingkang sampun kula atur utus mbuktekaken wonten ing kasatyan Madukara nanjeaken dhateng sangya para nayaka milah sentana kasatriyan ewadene mboten wonten ingkang nampi pitungkasipun ngadang kula panengahipun Arjuna. Ya aku dhewe sing wis nampa dawuh barep supaya mbuktekake apa pancen bener Janaka lunga saka Madukara. Lan sawetara wektu aku lagi wae prapta negara Ngamarta munjuk atur ngersaning barep kakangku yen to pancen kepara nyata Janaka ninggal kasatriyan mula gandeng samengko wis katon rawuhe Kresna apa dene Baladewa kakangku malah tumrap aku iki dadi obor tumraping para Pandhawa sebab Kresna wis sinambiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Suwing para kadang Pandhawa mula tak jaluk kanthi banget perkara iki Kresna kakangku aja mangku asta tegese ora nyambut gawe upaya menyang endi dununge Janaka nanging tak suwun Kresna kakangku budidaya piye supaya Janaka ndang bali marang negara Ngamarta carane kepiye lan ceranane apa kowe dawuh karo Werkudara aku ing bakal sagung upaya lan aku sagung goleki Werkudara. Nggih. Yen Siadi matur ingkang kaya mangkono padha karo Siadi kuwi mojokke karo pun Kakang. Ora jeneng aku mojokke lawan Kresna kakangku. Lho lha iya. Lah tembungmu kaya ngono. Saya aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Kresna kuwi kewajibane urip ning alam padang. Kewajibanmu apa? Aku minangka pengayoming para Pandhawa. Akeh sing padha nyebutke yen Kresna kuwi kusir Pandhawa kreta lan jarane mongko kreta lan jarane lagi rusak lan ora gelem mlaku kena ngopo kusire ora gelem dandan kena ngopo kusire mung menang wae kuwi jenenge kusir sing kurang tanggung jawab ora maelu marang kahanan kreta lan jarane. Kusik to aja ngono Dimas yen Siadi matur kang kaya mengkono pun Kakang darbe atur lawan Siadi lan pun Kakang bakal ngandhakake ingkang sejatine. Sejatine piye? Werkudara. Nggih. Kowe iki dadi kakangne Janaka wis suwe kok ora apal watak wantune adimu lanang. Monggo kowe srawung karo Janaka kuwi padha-padha putraning Paman Prabu Pandhu lan Bibi Kunthi. Yo, mestine luwih apal Dimas tinimbane pun Kakang. Ning gandeng Siadi kuwi nuwun sewu rada ora gatekan mula ya ora apal karo watak wantune Janaka. Pun Kakang ning apal watak wantune Janaka. Watak wantune Janaka piye? Janaka lunga kuwi aja ngresah rasamu, aja bingung pikirmu. Ora bingung. Sababe apa? Barep kakangku sing bingung mergo Pandhawa Godhang ora ganep lima. Werkudara. Janaka lunga kuwi pirangane ana 3 perkara. Pirangane ning 3 perkara apa? Siji, ya kuwi payo-payo katemping samirana, angka 2 wiku aldaka, angka 3 kenya jinatu krama. Kabeh mau ora dikena diurutake. Mung pitungane saka ngendi gone ngunceki kabeh mau padha. Tegese piye? Wiku aldaka. Kuwi tegese Janaka mesti bakal ninggal kasatriyan yen to ana pendhita, yen to ana resi ingkang wasis, ingkang pinter, tur ngelmune dhuwur, Janaka kuwi ora bakal kendhat. Tansah necep ngelmu ning Brahmana mau nadyan taunana windanana ora bakal rampung yen durung entek ngelmu ning Brahmana mau. Yo. Angka 2, payo-payo katemping samirana tegese yen ana negara ingkang keteman mungsuh mongko Janaka ora disuwuni tulung dening ratu mau ning Janaka gumregah jiwa kasatriyane bakal bengkas angkara murka. Yo, ing angka 3 kenya jinatu krama aja mbok petung nganggo petungan sing elek. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang ayu wis ing warna Janaka ora kere mesti kayonake wong wadon mau. Nanging pun Kakang matur, aja mbok petung nganggo petungan elek mergo
Janaka ngrabi putri kuwi diitung putri mau iso ngangkat derajate wong lanang apa malah ngasorake marang derajate wong lanang. Janaka nganggo pitungan yen putri mau kanggonan wahyu mesti karo Janaka dipek bojo lan binaya menega kasatyan Madukara. Yo sakarepmu nggon merjekke tegese Janaka lunga sing baku rasa kakang gunung tanpa guna. Janaka bali ya saka kowe ora ya saka Kresna kakangku. Yen ora sagu balekke Janaka nang negara Ngamarta gunane apa dadi pujangganing negara Ngamarta Kresna kakangku. Kresna sinayang manggelung mintonaken Tiwikramanira kang miteran ing asta ning asta. Dereng ngantos paripurna sami Balacana ingkang tumiyup saking dirgantara nenggih sawata ing sithik pangdal liwang pikula Narada. Werkencang warudaya Pak Pangera cekaket kula niki Praptaya Pandhawa Kresna Baladewa. Pandhita kang kyare wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi gone pukulun ndadosaken kagak rawujeng andika kula Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk napa Puntadewa pangestuna nampanana Narada akehku aku maturke sembah ya ngarep daran napa pukulun ngaturaken sembah Kresna napa pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing wayah pun Baladewa iya nata mandra ulun tama karya Bombong Tyas ulun nyuwun pangapunten pukulun kenging menapa kula badhe mandhap saking dampar teka paduka mboten ngeparengaken dosa menapa ing badhe kula sandhang ngatasipun panjenengan menika Jawata teka kula wantun malang kadhak wonten sak ngajenging dewa sik ora ngerti ta kita ora mudhun saka dampar iki ora apa-apa merga dina iki ulun wis ora dadi dewa resmi tok ora dadi dewa. Wow, aja cengengesan. Kuwi dewa kok ora dadi dewa. Kose Werkudara aja nengeni karo aku aja. Ning aku matur apa anane? Sebabe apa ora dadi dewa? Wegah. Kenapa kok wegah? Kayangan wis malik. Kayangan wis ora dadi papan punjer-punjering kautaman. Kayangan wis dudu papan sing suci nanging kayangan wis kebak angkara murka mula aja nganti ulun klepetan dedusane kang padha tumindak angkara murka ulun nyelahake kadewatan ulun tumuli mudhun ning jagat kayangan kebak angkara murka mesti eneng lelakon gage kowe crita ana lelakon apa lah nek kowe takon ngono iki tak jlentrehi nek kowe takon apa to sebabe Trada kok ora dadi dewa iki iki ngayaka anyar kok sliwer-sliwer iki. Wah, iya. Ulun ki anggere arep crita kok weruh panganan ki lali. Wis kaki dewa aja cengengesan. Ya ngene ya Werkudara. Anane ulun ora dadi dewa iki merga ulun nyelehake kadewatan. Sebab nalika semono Hyang Pilun Jatimurti arep matedhake kanugrahan kang aran Wahyu Purbaningrat. Apa to Wahyu Purbaningrat kuwi? Kuwi wahyu lalanging jagat lancuring bawana ganeping wahyu cakraning rat peranganing purba sejati. Kelingan kowe? Yo kelingan. Kresna kelingan ora? Inggih kemutan bul Baladewa kelingan ora? Nggih, keling kemutan bul. Nalika semono wahyu purba sejati kuwi ana papat cacahe, cahyaning rat, reksakaning nyat, yuwananing rat, wimbaning rat. Cahyane rat ditampa dening Permadi, reksakaning rat ditampa dening Kresna, yuwananing rat ditampa utawa wimbane ra ditampa dening Sembadra
reksakane ra ditampa dening Kresna lah sing wimbane ra ditampa dening si Baladewa ya kuwi Wahyu Wadat iki kula kemutan nalika semana Janaka entuk cahyaning rat kanggo ganeping cahyaning rat supaya bisa nurunake wijining ratu tanah Jawa kudu kedunungan wahyu lananging jagat ya kuwi wahyu purbaning rat yo sabanjure nalika iki Janaka tapa ngambang ana ing segara Janaka tapa ngambang ya bocah minggat lah ya minggat ki tapa ngambang ning segara ya Iwang Pikulun Jatimurti wis paring dawuh menawi ngaten Kakang Wahyu Purbaneran menika panjenengan mesti dawah datengan putu kula pun Janaka babak anglayoni jujul lan usuli sowane Durga Bathari Durga Pukulun Bathari Durga sowan dhateng Kayiwangan iya wigatosipun ya biasa nangis mergo ditangisi karo anake Dewa Srani ya kepengin dadi lananging jagat lan curing bawana nalika semana ulun wis kewotake walana diprawisi Bathara Guru Pukulun di sampun ngantos goyah lho kedah tetek penggalipun sampun kados-kados mekaten menika mangke wonten panjenengan dhaharaturipun Bathari Durga kliwikan dadi grejokan gegoyon dadi tangisan ning Durga ki pancen bocah wasis kok mulai iso malik paningali Bathara Guru sing maune jejeg imane bareng karo Durga lah imen sing ora kuat apa kasar apa sing diaturke Bathari Durga mau terus didhar dening Bathara Guru jawuh yen to Purbaneran bakal ditampa dening Dewa Srani Bathara Guru maring ngampil lembu andini marang Dewa Srani kiren topo ngambang padha karo Janaka lan tak tonton saka kadohan Bathara Guru marah wujud pusaka dadi srana patine adimu Janaka wah Guru teko pakardine kaya ngono wah bareng kakangku Lilanana aku tak munggah ning Kayangan tak paranane Bathara Guru sing kuwi arep munggah ning Kayangan ketemu sapa iki nek ana wong crita dirungokke ta Werkudara lah piye aku ra wis kandha ta Dewa Srani diparingi ngampil lembu andini Bathara Guru malik panah ya ta panah mau dadi srana patine Janaka merga ora bakal ana gaman sing tumama marang adimu lanang merga saka digdayane adimu si Janaka mau mula Bathara Guru malik wujuding Jeparing supaya iso dadi srana patine Janaka lah nek kowe munggane Kayangan ketemu sapa kabeh ki wis ora ana wedo mudhun kabeh ulun wis ditok karo Bathara Guru dipecat iki dadi dewa suwung kana suwung ora ana wong tukang kebon tok wah Kresna kakangku aja meneng bae mubah musih Pandhawa anut ngendikane Kresna kakangku Werkudara nggih Koko Prabu nggih lamar menika mboten sampun ngantos dipun anggap enteng ya karmu Werkudara lelakon iki aja dianggap sepele iki bakal gondol nyawane adimu lanang mula kang saka kuwi anak-anakmu Kretna ayo dicaketi segara ing kenalot apa adimu si Arjuna wah bareng kakangku aku njaluk pamit aku melu Kresna aku melu nggih monggo Setyaki budal Swawiba Prabu kula dherekaken Pukulun lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi Pukulun Pukulun lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi Pukulun Nekula Sedewa kula maring adhawu apa Pukulun Bathara Narada iki sare sajaipun mekaten wong netranipun tingkem kados mekaten
Mbok coba jawilen wong ya mbegogok kok ya iso sare. Apa dewa ki ya sok turu. Lho la inggih to ya wong. Dewa kok ora entuk sare. Pukulun. Nun sewu Bu. Perkencang warudaya Pak Mong bakmi goreng. Godhog ding. Lha iki kok sepi piye Puntadewa? Menika sampun sami bidal wonten gising samudra. Kowe padha kepenakan ning negara Ngamarta. Tawat-tawatane lakune Kresna Baladewa Werkudara lan anak-anak Pandhawa supaya mberat reget sing tumanduk ning penggali Adi Pramesti Batara Guru. Kula sumanggaken paduka Iwang Pikul Narotaya. Kenapa ya? Tumuju ning gising segara sapa? Takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki sapa kowe? Prajurit baris bibit nganti ora iso ditrabas dening sapa wae. Prajurit tunggul Malaya. Abdine Sang Prabu Dewa Srani aku tumenggung Bangbong Sing. Bisa ngucap kowe semingkir apa ora? Ayo, papan kene bakal tak go liwat. Aku arep tumuju ning gising samudra. Ora kena. Aja kok jamak lumrahing manungsa. Nadyan kutu Walangatoga ora kena liwat papan kene kudu bali. Yen aku bacut, kowe ngruda paripursa karo aku apa kira-kira wani karo aku? Sing tawedeni apamu? Ora gelem. Piyak barisanmu takon dosa babati gamanmu. Waduh, sugih kendel bondo wani. Sumuk nyawamu nidam terbeluh keparat. Wani karo aku apa kelakon meruput nggon musuhan manganing Gusti. Ora sakogan gunung tanpa guna. Maju jangkak kepruk tangane Setyaki ora pecah dadi papat ndasmu. Gurone Widyan. Kuwi tenan apa piye? Mara yen ora percaya jajalan kene marganing patimu. Mara maju garing atimu. Namanya diminyak nganggo nyingil. Ayo maling main nyanyi. Ayo kaki masuk. Kaki ya. Mati kula Mbah. Enteng kedubyuk ki ngapa? Wong didhawuhi karo Gusti Prabu Dewa Srani supaya kon jaga pesisir. Kok malah teng kedebuk ki ngapa? Enten tiyang ajeng dugi segara. Sapa? Namanipun Setyaki. Ngakunipun
Senopati nggar Ndhurawati. Senjaki. Nggih. Terus Gelut kali kula. Kowe iki gelut terus senjaki. Nggih, Mbak. Menang apa kalah? Pangestunipun kawon. Lah, betul. Lho kok betul pripun? Kowe tak omongi ya sok meneh iki nek arep gelut ki taren karo aku. Luwe-luwe iki laladan gisi ing samudra tanah Jawa. Ya. Bel. Nggih. Nek kowe ora takon karo aku, kowe rekoso uripmu. Sencaki ki wong peng-pengan. Awake cilik to. Nggih. Mripate nek menteleng abing kena. Nggih. Brengose tumpangke kuping kiwa tengen. Nggih. Kae digdaya sekti kalintang jayaning perang kae Senopati Ndhurawati kae ditamani pusaka ora apa-apa bebasan tinaka mendak cinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Paham? Nggih, Mbak. Kowe tumenggung anyaran kok mungsuh sencaki iki demen modar meruput ya kowe. Iya, tangane atose Raja Mak. Ora men tangane, sencaki iki suarane wae atos. Nggih. Wis ngono mulih kono. Nggih. Genduren. Lho. Kok kenduren pripun? Tangga teparo dikumpulke, kowe ngucap syukur. Gendurenan tangga teparo dikumpulke nek kowe ora modar musuh sencaki. Wis untung kowe. Nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Mundur ana. Inggih. Wis jan tangane atose Raja Mak. Kula diantil bola-bali niku rasane kaya arep pecat-pecat nyawane. Aku ora tak pecat sisan. Mboten sampeyan niku jane tresna kali kula mboten lho. Ya ora. Wong aku karo prajurit sabrang sing ngayal-ngayal kaya kowe iki males kok rasane. Iya, kula semanggaken. Mbah, Apa meneh? kula ki nangge tiyang medun saking dhuwur. Diadani murup sak tebok blerengi. Wonge mabur. Nggih. Kula takeni namine Gatotkaca. Kowe perang karo Gatotkaca? Nggih, Mbah. Iki ya ngono wae. Mulih kono. Gendurenan. Lho, Ngucap syukur kersaning Gusti ndasmu ora ilang. ndas kula pripun? Gatotkaca ki otot kawat balung wesi sungsum gegol lan sak pitulute wong nyandra untame kurang golek. Kuwi senengane motol ndas, kowe bejo ndasmu isih nang kono. Nek ora bejo ndasmu nggo bal-balan karo anak-anak Pandhawa. Napa nggih, Mbah? Domongi aku ki semeh pindho kelangan ndas. Mungsuh Gatotkaca. Lho, sampeyan biyen mungsuh karo kaca. Biyen dek enom. Saiki ya wis ora wani kekuatanku sepira ta. Ngaten, Mbah. Heeh. Nggih, ngapunten nggih, Mbah. Kula mundur mawon. Kula dandani awake. Inggih. Sahara. Kula wonten dawuh, Mbah. Prajurit sing tak dama-dama iki meng kowe. Kowe iki ganas di peperangan ning samudra. Ayo. Ayo. Candhak tanganku ya ampun tak urut. Sekalian cengal medun. Maksena marga layu dening tanganing Sahara. Biasane Sukini saiki tak ganti Sahara ya men rada modern. Kene maju aja mbak siji aku ngrampungi teluwe kelakon legane atiku. Sapa Mas? Mas. Sapa? Setyaki. Ya ampun suarane gede banget. Tak takoni Mas jenenge. Nggih, mabur nggih, ngagun. Wonten napa? Mabur. Mungsuhe medeni. Oh, menapa iki? Mabur mawon. Panjenengan kewirang sampun ngelingi lho nggih. Kula semanggaken.
Aduh gantengnya, aduh. Asemi kan wis peluk. Ya ampun masa aku elek banget kok ya. Aku elek banget lho. Aku yo nek ngilo yo kaya ya. Kesini dong sayang, kupu-kupuku. Ngopo kae Dimas karo kanca kok mabur bantre ra jamak-jamak. Aduh, ternyata musuhku nggak ada yang jelek, semua cakep-cakep. Ya ampun, iki rompine apik ya, ono sisi itu. Oh ya ampun, dia menambah gairah, Mas. Turunannya orang-orang Pak ya. Kudu masuk ya ampun, lemon drop alon-alon dadi kanikan sing ora-ora. Ya ampun. Bayanganku tekan dindi ya. Masa iso mandhep ngono lho. Enggak ngono. Grisene. Diwasan, Pak. Nggih. Prajurit sing jaga gisik segara. Ampuh kabeh Kakang Antarja mlayu, aku mlayu, Mak Kristiaki mlayu. Edan. Yen gawe isine bapak. Kadal. Ya ampun aku latah ya ampun latah aku lah. Masa kuku dijujulke cangkem. Nosino Jaidan. Wah, ajar ketemu. Oh ya, saya ora sok karo aku. Ngopo ya, Pak? Ngopo ndasmu iki? Wah, wong gerang ditokke banci. Ambles bumi kok arep dikedhuk. Ayo ora ketemu. Ora ya. Pakde ora tak pakake ora. Antasena, Pakde. Enek ngomong Antasena? Anu, enek banci. Waduh. Rek ayar tapusi malah ketrucut. Mungsuhe piye? Ah, nek Pakde ora lenggah kene wae rasa tekan dindi. Engko mungsuhe tekan kene ampuh banget. Loh, Ampuh banget. ampuh banget. Wis, ngono wae aku tak lunga. Lho, kowe kok ora nunggoni aku iki? Ora usah, aku tak lunga wae. Baladewa. Masa dawa. Bosokku piye? Baladewa. Oh, krunguku. Rada dawa. Rada dawa dasmu kuwi ora. Kurang kasar-kasar. Karepmu apa? Perang, Apa? perang. Ngomong sing cetha, cangkepe apa kok omong digeget. Karepmu apa? Perang. Cangket jejekan dan perang. Ngejak perang. Iya. Perang karo aku. Oke. Akhirnya. Nek ora ngono ndak ora dadi ya. Lho. Iki piye kok digandeng iki? Loh, jare perang. Ayo perang iki jotos-jotosan. Jangan Mas. Jangan. Ojo Mas loro Mas. Perang alusan wae. Sampeyan kok meneng wae tak perangi ya. Ya. Antasena. Iye. Kowe iki rene kok. Iki piye aku bingung Antasena. Iki aku ki mungsuh sapa? Lah yo iki. Omurku dorowe kalah ya mungsuh iki. Bapakmu wae kalah.
Werkudara ki menungso apa to, Kakang? Karo menungso kaya ngono kok kalah. Wis, serang terus. Oke. War ambiar. Ayo kowe apa aku sing tekane eblas larat. Mundur, jalan monster terapia kowe. Satu kok nganti nek dhuwure. Mbah. Oh. Mbah. Iya. Hidup pasangan kula dadal. Kula sudah tidak manis lagi. Sudah bisa mundur wae aja nganti melu-melu perkara iki.